aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya lihat kebun kude penuh dengan bunga. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati, semua nyaman. Ninggal kados nanco. Yo Mas Yono asik.
desa yo Buyono bapakmu. Lah masa anak ora oleh goyangi bapake. Kowe edan kok piye masa bapak mangan anak? Usume ngono. Kok dikira aku ki ra duwe ingin apa piye? Suwe-suwe kok ngece lho, Pak. Bokoke diparani terus lho. Aku untunge kuat iman lho. Masa? Wis ngersake lagu sapa ngerti? Sinten, Mas? Buyono. Buyono, oh ngoten nggih. Mas Yono kan ireng. Nggih. Ning manis. Karepe ra ngono. Oh ngono to ya. Gak apa-apa ya Mas, ireng-ireng sepur. Angger wong numpaki. Masa akhir wong numpaki. Akeh sing ngantri. Oh iya ya, lali aku. Nano, ya. Mong jelar lan para pisahan. Dipaksa
aku sadar loh. Bablas ke lali janjine spesial kagem Mas Dodo juragane servis motor lho. Oh iya. Ya lali janjine ibu-ibu prasmanan joget dulu. Pak Wasino nyuwun izin nggih. Pasukan biru ajenge joget riyen. Lali janjine ya toh. Nano. Mong jalaran para pilihan. Ayo Mas Dodo, Mas Yono. Dipaksa. Joget dulu semua. Janjine Mas Tulus, spesial Mas Dodo, servisnya motor Indonesia. Bunda-bunda cantik, monggo, pasukan biru-biru. Ayo pasukan biru-birunya, Bu sini sayang. Mas Dodo, Mas Yono. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawakanmu anti lingsir srengenge aku nunggu kowe Tak SMS rambalasi. Yen tak WA Mas, malah go pateni. Mangsa kanggo ngindepano, pipimu mesti tak jiwang, ah jiwang. lali janjine jarene alesane mangkolake sapa wong sing ora kelo kowe ora teko sithik kaya pake persis joget ae Lah wong jenenge anake ya Lah, iya. persis lah Mas. terus kae Pak Jancane kowe Ibu. saja Supriyani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya asik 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 Hey. Ayo Bu. Dino minggu sing tak tunggu awe ngajak ning tawakanmu nganti lincir srengenge ana kene aku nunggu kowe Bengawan banjir. tak SMS kabalesi yen tak telepon malah mau ngenteni mangkel aku mangkel yen kebato pipimu mesti tak jiwel lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Ya Allah, campur sari gayungnya kok ngene. Bu lagunya apa Bu sayangku? Enggak punya lagu. Ini
pasukan biru mau joget atau mau nyanyi? Cancane kowe nang ngendi gelakanku saja nyupiani hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Lanjut Mas Boger. Kidung Srina tokas maran spesial kagem Mas Wasino kuwi meling karo aku 3 sasi kepungkur pokoke sing halus-halus sik gel manis sehat gugah ati tapi sinak wang ing netra suwe hanga ngondi daramaning lara branti solaeka taman wuyo nora no sodo yen ra temu sira wong manis nimas manis nyoto kangkar yokas marahan tan kantun kagem Mas Wasino sawintu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepocanku ati susah kangen sliramu monggo dikuwi bagus papucanku Toyo karepmu ora beda karepmu awak lungrang ra bisa turu kalung wayanganmu ngreridu atiku rino wengi tak anti-anti aku tetep
nunggu kowe bali yo karepmu ora bali yo karepmu rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani diajeng kuwi aja sampean lang bagus tresno kowe kira bakal ayo yo karepmu ora layo yo karepmu ora suwe aku bali bisa sumandhe ana ning sisihku diajeng kuwi garwanipun ingsun wong ayu injih kakang sauntara anggonku ninggalke sliramu ning Taman Kaputren gantalan dina minggu nganti sasi wong ayu piye munggo rasamu saiki pun sesandingan karo pun kakang wong ayu bungah atiku kakang bombong rasane atiku wong ayu diajeng kuwi injih rekmamu cemeng kelatuk wilis wong ayu sawindu su welawase kowe lunga pamit karo aku pamit yo karepmu ora pamit Diajeng yo kuwi, karepmu, diajeng kuwi. Mas. awak susara bisa turu wayangan kangen sliramu Kangen yo karepmu ora kangen yo karepmu Dongeng bagus papujanku yo Ora beda rasane atimu beda yo karepmu ora beda yo karepmu awak lu kerang rapi turu Kalau. wayanganmu ngeridut atiku rina wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali bali yo karepmu Diajeng kuwi. bali yo karepmu rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani diajeng kuwi injih kakang Mas tak umpamane sliramu kuwi kembang wong ayu injih pun kakang kang bakal dadi kumbange bendina ngentup kembangmu masa aku mbok entek to Mas lah ora gelem malu Mas rasa isin karo bojo kok ya lho piyai iki nek seneng suaraku perkara aku bawa garape klenengan nggo kowe Mas gandeng stilmu apik alah kaya sapa lho aku ini karo garapan-garapan ini aku seneng aku Mas engko rebape dinekke ya Mas ngono kok nganggo duit saweran diajeng kuwi umpamane sliramu kuwi kompor wong ayu terus pun kakang bakal dadi cerete wanita kok bayuh-bayuh ayumu kenanggal sepisan alismu wong ayu untumu miji timun lambemu nyigar jambe bangkekamu wong ayu pripun Mas nawon ndase cita
Cita di Nek sliramu dadi ambulan wong ayu, terus sampe dadi mayate, Mas. sopir. Ngeterke pengendange kuwi. Pengendange kan susu to? Lampu wis kaya ngono kuwi. Grusa-gru. Nggih Mas Agus nggih sabar-sabar. Foto nggih foto kosik. Bolak-balik foto karo aku. Terus ke sayu. Nano. Saiki tukang kendange sing disawer. Oh iya. Nano. Lho ngono kuwi lho Mas Agus. Klasik iki sing karemenan iki ngono kuwi ngekeki dhuwit ta ngono Mbah Walu ya. Mungkin sak sampunipun menika Pak Raharjo riyin. Kula kangen sewantene Ki Dalang Putut Raharjo. Kuwi nalika semono mayang tekane rupa barang lho. Masuk, Mas. Panjenenganipun Pak Putut iki. Salaman sik. Salaman. Sehat nggih Pak. Ya. Salim. Nggih, lah kula niku ngefan kali jenengan Pak. Estu. Bogel ngono kok ya. Kula niku seragen ning bojo kula Wonogiri. Ngoten. Lah, bojo kula niku Jatisrana. Ya Allah, mengke nyuwun berkahipun sak sampunipun menika kasiget nggih ya, Dik. Terus ya, Dik. Nano. Aja sembah. Lang wong Yo. Ayo yo karepmu ora layo yo karepmu Nora suwi aku bali bisa sumandhe ana